ureku esem guyumu dua Mas Betul, Mas Jomiding. Kanca-kanca sekalian Indonesia. Satu kata untuk masyarakat Trirejo. Wasik. Mas Jomiding satu kata tembang esem dan guyumu dua. Wasik pokoknya. Jan alhamdulillah saben kula minggah penyanrantamaken karya-karya kula Mak Jang. Mergo aku ngerti kelangenanmu. Inggih sak wetawis esem lan guyumu sampun edar lajeng menika launching esem guyumu dua. Konten. Nah, dadi saking tembang ki sak apik-apik tembang kok sing ngrantam panjenengan dasar sing nyuwara ki panjenengan kekalih niku mesti dadi lan saenipun. Nanging sae kula mboten saged full karena tanpa ada backup dari dulur kula lanang. Iya, dadi tembang ki apik banget, mula satu kata kanggo jo klitik jo kluthuk. Asik pokoke. Lah niki. Mula alhamdulillah Mas Minto. Wis alhamdulillah. Kene do Mas. Lagek bengi niki kula seneng banget, Pak. Loh, ya karena marem ki kudu diwujudke ngono kuwi. Ringin rejo. Wah, jan tenan iki. Kepripun? Lagek bengi niki. Piye? Sampean marem. Marem, Pak. Sebabe Guyupe masyarakat. Guyupe masyarakat ngantek senenge karo budaya. Pripun? Jebolne lawang adi metu iki. Kok jebolke lawang ya terakhir iki daleme Pak Lurah ngono sik renovasi. Omah dijebol nggo gapura ne. Iya, heeh. Ora kok dijebol lah marai sampean belum perso beliaunya Mbak Lurah itu bagaimana jiwanya, bagaimana perilakunya dan sikapnya itu bagaimana. Ya wis roh no. Lah kok roh? Siji-sijining kepala desa sing kenal pejabat wit saka kanca kades nganti sak dhuwure sing luar biasa ki mung Mbah Ringinrejo ketitik. Kanca kades ora mung sak kecamatan Rejotangan sing kepareng rawuh. Mula satu kata untuk Mbah Ringinrejo. Wasik pokoke. Lho niki. Luar biasa. Tapi sayang sitok. Kondang lho Mbah Lurah. Kondang. Piye? Kondang lek rong rabi ku ya kondang. Wah, contonge. Bujak. Ya karena jodoh rezeki pati derajat lan pangat sumindhe marang gegemanipun Gusti. Wong ki nek urung entuk ridha lan hidayah apa sing arepe dipeksa? Menungso ki ming lelaku nggih to. Ora kena ditolak ya ora kena dijaluk. Rong periode kok ya blas gong duwe bojo. Loh, karena beliaunya itu masih fokus memikirkan kemakmuran dan kesejahteraan rakyat. Mula tak aturke Mbah Lurah ki ora mikir awake dhewe sing dipikir warga masyarakate. Lah iki lho Mas, sampean ki kok njur ngomong ngono kuwi. Aku janji pokoke. Pripun? Solek ngantek 3 periode Mbah Lurah nanggap wayang, ngantek rong di bojo aku ora budal. Loh. Aja semaya ngono kuwi lho. Tenan iki. Kok ora budal? Ora budal aku. Lah ngopo? Ben carane budal. Piye? Bojoku dipek piye karo Mbah Lurah ra. Wah, kowe iki jan bojomu lagi anu kok, Pak. Tak wehne. Lairke anyaran nih. Ya wis babaran ya, Mas. Oh, sampun. Lanang apa wedok? Wedok, Pak. Wedok. Jos wis. Barepe lanang. Nomor loro. Wedok. Terus ping 3 ki sok. Wis, Pak. Lah nyapa kok wis? Lho, aja akeh loro ae. Prosese ya wis. Ya prosesnya terus, Pak. Tapi ya dibuntel. Wong kok ya wedi nuwun sewu lho Mas Minto. Kula sajeg jumblek sowan Kyai Ringinrejo menika bombong manah kula nembe dalu menika. Lah kok ngaten Mas? Terbukti dan katitik dari pejabat-pejabatnya punggawa-punggawanipun tidak mempunyai jiwa idealis dan jiwa akuisme yang besar.
selalu andhap pasor guyub rukun nyawiji manunggal gumolong dadi siji karo masyarakate. Lho niki lho Pak. Kula lagek teko mawon langsung dimanggake kok tak kira ya mangan lah kok bablas ning pawon. Lah terus? Buri terus tembusnya nggih ngriki niki. Waduh. Lah ki ya mek kliwati rawon tok niki wau. Ya ning wis dikira-kirake kok Mas King kok kanggo Mas Didik Joglo. Sik apik dinggok ning iwo. Nggih. Lah aku kok pawon dibablas ning rono. Loh, langsung prasmanan. Jeding. Kok jeding kepiye to? Sing genek lawange selambu tok e Pak. Kowe mbok ra ngisi-ngisini Mbah Lurah. Mbah Lurah Ali itu beliaunya nuwun sewu lho Mas. Nek upama ngene iki arep dibuntel didadekke duit niki pun dadi sapi pinten jajal. Lho, ning karena beliaunya itu tidak mementingkan materi tapi mementingkan hati. Nyenengke wong ki ya ngibadah entuk pahala ngono lho. Ki mulasmanipun Bapak Ali ki lho. Apa? Lho, sampeyan ora ngerti takon iki sing rawuh ki para tokoh masyarakat dan sesepuh-sesepuh kabeh. Jadi kepala desa ki ora mementingkan diri pribadi, sing dipentingke warga masyarakat. Mongko maju lurah ki ragate ora sithik, dene kepengin lek gumolong karo warga masyarakat, kepengin manunggal nyenengke mbombong karo warga masyarakat. Kitang ora duwe dhuwit, ya nyendek-nyendekne bengkok ngono. Kuwi padha karo aku, mbok modar. Aku rong periode iki lemah ya ora nggarap blas. Aja meneh kok lemah gamelane sik nyicil lho iki. Kok lemah mangsane pancen jadi lurah ki ngelu ning sirah. Mula aja. Lah lek ngelu kok nyapok dilakoni. Loh. Karena amanah gitu Mas. Lah nggih. Wong ki nek wis amanah. Lah kaya Pak Ali ku wis amanah. Pripun? Lah kaya Pak Minto. Heeh. Terus ben ada di dalang. Terus bengi tanggapan. Bayarannya yo cukup. Kok yo nyalonke lurah, lek dipikir ki bayaran lurah karo dalang. Lah kuwi dudu amanah. Lah terus napa? Aminah. Lho Pak Minto itu karena terpercaya kok public figure sing iso ngayomi masyarakat. Lho, rungokno, kowe kupingmu rungokno kuwi. Ngawur wae. Ngene iki membantu perekonomian seniman lho. Nah, rungokno kupingmu. Tanpa kleru kowe. Piye to? Justru malah Pak Minto ki ora bantu perekonomian. Lah nyatane sing bantu perekonomian iki para yoga-yoga sinden musisi campuran bantu perekonomian Pak Minto. Lah kok iso ngono? Tanggapane akeh nggo nutup nyalonke apa jenenge lurah mbiyen kuwi kok. Sik. Ki lambene ya bosok tenan iki. Sampai rene iki melu Mas Minto. Ya ora iso lho ya melu Pak Ali wong sing nanggap Pak Ali kok. Melu Pak Minto iki koclok e jane. Lah nek Pak Ali ra sing nanggap apa ndageli wayang ning jero kotak kowe. Iki jane dulur apa mungsuh to Mas? Lho aku mbela sing realita lho Bro. Realita tapi ini kamu itu di panggungnya siapa? Ngene lho, Ndeng. Ya. Mulai awakmu rene kuwi saka perintahe Pak Ali lumantar aku dari cara-cara rantai kehidupan. Ya. Awakmu ki manut aku manut Pak Ali. Tapi punjere sinten? Pak Ali. Lah nggih. Berarti manut Pak Ali. Oh, melindi ya, Mas? Loh. Ki piye to rumangsamu ki lho? Ya tapi paling tidak tanpa ana kelir ngene iki terus arepe ndagel ning ndi sampean. Nek kelir lek sing nangkep bre bosok kowe. Bre dilempit ki ning jero omah. Iya Pak, salah jenengan. Jenengan salah ngeten niku. Dadi iki bengi iki manut Pak Ali. Pak Ali. Ya ora iso no, ora iso manut Pak Ali. Lah sapa? Ya manut duit no. Lah kok iso? Pak Ali tanpa ndedet tepat nanggap. Ayo. Kowe gelem teko tok blangkonan dagel terus ra bayaran. Mrongos contongmu kowe. Ora iso lho. Ngapa? Ya manut sing duwe genjot lho. Lah nyapa? Enek duwe arek genjote kowe ndagel ning ndi arepe? Wah, lah iya Pak. Ayo. Ya manut isen-isene no. Sapa? Hel dalang yoga sinden sak panunggalane. Lah kok iso? Ana genjot, ana panggung, ora ana isene. Arepe nggih hiburan apa? Kleru. Kabeh kleru. Sing bener. Manut sing nonton. Terus kuwi arep ndagel apik, mayang apik, genjote apik, gamelane apik, sound systeme apik, lek ora nek sing nonton merongos. Sing mbok pameri sapa? Ya ora iso lho. Kok penonton piye? lho kok ora kalah ta kowe? Sing penting yo kathok lho. Nyapa? Enek penonton lokal ora kathokan. Bro isin kabeh mlebu ning omah. Lho lah iya to. Salah lek kathok salah. Lah napa? Manuk. Enek kathok lek renek manuk sing mbok kathok ya apa? Loh, berarti ketok lho.
Masa tuman wong kok ra manukan iki lho. Jenengan ki lek mikir kok jerumet to Mas. Boten lho, maksudnya itu dalam arti menapa? Ini yang dikatakan bahwa beliau Mbah Lurah itu mengajak masyarakat pun duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, kerja sama. Ngono lho, mula asmanipun Bapak Ali. Ali kuwi arepa apik lan elek, arepa duwe lan ora, mesti beliaunya ora bakal lali. Lho, tegese. Mula Ali. Li. Arepa duwe karo ora, insyaallah beliaunya ora bakal lali. Iki li. Lah iya, lali. Tibane lali. Kula sambung dadi siji. Arepa duwe karo ora, beliaunya tidak bakal lali. Oh, disambung dadi siji. Kudu ditugel. Nggih. Karo li ditugel. Menika amanah. Lilo. Dadi nek wis duwe amanah kuwi kudu lilo, aja duwe tendensi iki duit rakyat, iki hake rakyat kudu dipangan dhewe, nanging kesejahteraan dibagikan kepada masyarakat. Ini. Lho, ngoten lho, Pak. Cerdas ngeten iki, Pak. Lho jenenge Bapak Ali. Iki saka tembunge ALI iki yang digoleki pasaran tiba paing terus pon terus wage ya, Pak. Paing pon wage. Paing pon wage. Telung huruf ki tiba pasaran wage. Mula wadahe keimanan, wadahe kesabaran ki kudu gedhe. Mula wage, wadahe iman lan kesabaran kudu gedhe. Dadi pemimpin kudu ngoten, Pak. Kudu sabar rek. Urung temu judune kudu sabar. Lho, cangkeme kok iso rono neh ki lho. Iki nggon keilmuan dalam kecerdasan lho. Ya. Kowe iki mari slawungmu cetek kok, Mas. Saiki genti Mas Kluthuk sing negesi. Iki mau Pak Ali desane Ringin Rejo, kuwi bagiane Kluthuk. Ringin Rejo. Alah wong mudin kene ora mudeng kok Ringin Rejo. Mudin kene wong ora mudeng lho. Alah lha kowe kurang srawung kok. Ngapa? Mudine to? Nggih. Pak Masrur. Kowe kemlinti lek mungkin. Srawung sapa kowe? Tenan apa piye? Lah nyapu tahu guyon. Nggih to, Pak. Lho kok mucuk tenan to, Jo? Ya dukun bayi. Sinten? Dukun bayi Ringin Rejo. Bu Mar. Estu nggih, Bu. Sampeyan trimo sampeyan paling ndak tanggapan tok kula niku srawung. Bidan Ringin Rejo. Bidan Ringin Rejo. Bidane? Ya. Wong roh aku lek bidane. Aja bidan. Mau ora teko. Dukun pijet. Dukun pijet. Pak Jono. Mbak Jono. Pak Jono. Dukun pijet. Dukun pijet. Ya ampun. Juru kunci basa kowe. Juru kunci Pak Parman. Lah kok roh kowe? Aku mau takon kok. Aku mau takon. Tak eling-eling mulane sing bidan lho ora takon aku, Pak. Wah, iki ya takon. Ngono ya SMS aku, engko aja tekon bidan ngono wae. SMS apa nomere go tak ganti ya. Iso. Coba Ringin Rejo ganti artek. Ringin Rejo. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, ndonga. Ringin Rejo ki jenenge desa abot ngawure iki ya. Nah aku ya enteng nek kowe mare pemikiranmu ora cekatan kok. Ringin Rejo menika saka tembung ringankan kebutuhan masyarakat dan keinginan masyarakat harus terpenuhi. Yen iso rekasane kudu mbok ilangi, kamulyane kudu mbok jaga. Iso dalani Ringin Rejo. Loh, ya ampun. Rupane kaya kapsul super tetra kok iso. Kowe iki iso negesi lho. Lah to, Pak. Ringin Rejo ringankan beban masyarakatmu, keinginannya harus terpenuhi. Rekoso kudu mbok ilangi, kamulyane kudu mbok jaga. Mulane iso dikatakan Ringin Rejo. Loh, iki nek iki cerdas tenan ki. Ora rugi aku nambahi 350. Kuwi mau ri. Loh, kabeh, Pak. Kok ri piye Pak sampean iki? Butuh kuwi negesi mboko sithik ora diblokos uta kabeh ngono. Sampean iki lek aku jelasne kadung mikir lho iki mau, Pak. Dalam spontanitas itu harus kamu tanamkan. Oke. Ri menika saka tembung rino wengi warga masyarakat Ringin Rejo ora bakal telat manembah marang Gusti Kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga desa Ringin Rejo pinaringan gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Ngin. Tegese ngene wae wis ayem. Wong lek wis ngene wae wis ayem sok kala jenenge manungsa aja sok gelem nrimo apa sing dadi pepangane Gusti Kamurbeng dumadi. Tetep nyuwun lan bersyukur. Wong lek wis nyuwun lan bersyukur muga-muga warga masyarakat Ringin Rejo pinaringan gemah ripah lo jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Saka tembung rezekine ora bakal telat.
Insyaallah sakwise penyipun Bapak Ali ngenekke tasakuran bengi iki rezekine warga masyarakat Ringin Rejo ora bakal telat. Lek wis rezekine ora bakal telat insyaallah Ringin Rejo pinaringan gemah ripah jinawi ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin amin amin. Jo menika jaga-jaga. Wong urip ning alam donya kudu jaga-jaga. Mergo apa kita harus ingat hari esok itu adalah awake dhewe itu mempunyai kebutuhan. Wong lek wis hari esok itu harus dijaga. Insyaallah Ringin Rejo pinaringan gemah ripah jinawi ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Sik to ngarep mburi kok kakean gemah tok to Pak. Kabeh kok gemah ripah lo Lah jinawi. kabeh kok mbok rit gemah ripah lo jinawi ora kekekan sandang pangan iki lho. Sing penting lak ya kuwi ya. Loh. Mare ndak bisa menyatu dengan Mbah Lurah kok Mas Minto. Ora yo menyatu piye? Lho seharusnya menyatu Mbah Lurah itu bagaimana ngono lho. Mbah Lurah yo piyantune lho. Lho, mergo iki salah sawijining satria piningit sing wis ngasta rong periode. Iya roh rong periode roh. Nah, Kuwi kena nggih contoh. contoh Figur Mbah Ringin Rejo kuwi kena nggih contoh nggih tulodo. Sip, Mulane lek awakmu besok ki kepengin ngembang amanah, pengin dadi lurah nyonto karo Mbah Ringin Rejo. sinten dadi lurah? Iki Astagfirullahaladzim. Lan iki ngene Mas. Wingi niku WA teng kula Pak Minto. Kriteria ben kula iki terpilih sebagai kepala desa iki carane pripun? Alah, Loh, alah. apa awak merep iki mergo Blitar ndang enten desa kula. Aku dipoyoki kanca-kanca kon maju ngoten. niki ajeng maju. Aja maju. Alah kula niku adike. Niki nyalonke juru kunci kira-kira mayite demo lho, Pak. Pak nyalonke lurah niku dalan king pundi? Demo matamu. Loh, Mayite demo pure mencolot dhewe-dhewe ngono piye? Loh, kecerdasan itu harus diuji. Diuji yo diuji. Secara ngawur ae iki. Loh, secara Aku wis teruji lho, Pak. Walah, Lah aku termasuk grupe Ratu Sejagat. Grup Ratu Sejagat. Ya kalau tahu nuwun sewu, pangapunten lho Pak. Heeh. Sampai ngerti kemampuan skill manusia itu kan bisa diuji. Iya iya. Bengi iki melu apa? Wayang. Wayang. Saiki nek ngerti wayang, uripmu ning nggon kelir. Tak takoni coba. Apa? Wayang sakmono mbane kuwi krana sing kowe apal sing aksarane mingkem apa? Sekutrem. Siji, Madrim. loro, lima wae ra akeh. Sekutrem. Siji, Madrim. loro, Madrim. siji. Kok balik madrim meneh lho. Sekutrem. Wah, tuane niki, Pak. Ning Ora nggon pati ngilmu mudeng. budaya niku entah. Sekutrem. Siji, Madrim. loro, sekutrem ngono. Tak begem tenan kowe kok iso. Lah apa ya nek mek loro kok? Ah mula aja congol-cumongol Nah. dadi wong tuwa. Tekono karo sedulurmu nom sing paham. Lah awakmu. Akeh wayang sing nganggo aksara mingkem ki akeh Nah, banget. iki lho. Apa? Sekutrem Ah. pira? Mingkem siji. Siji. Loro. Madrim. Loro. Lho, Telu. Semar. Semar ora mingkem kocul kejane. Piye? Semar. Ndekem. Urung tutuk kok mbok Nah. tahi to kok iso. Papat. Cakil. Cakil ora mingkem. Kil. Ndekem. Urung tutuk e. Werkudara. Ndara ira. Mingkem kuwi Werkudara. Ra. Nom. Lho, ya ra. Ah, nom, mingkem ngono Pak lho. Parman. Nyapa? Dekem. Iki lho, wong ki nek Ayo. lara ati ngene. Ayo. Apa enek Saiki kok? ngrembug perkara wayang lek pancen ki baut perkara wayang aku ndak takon. Nom-nomane Prabu Kresna ki jenenge sapa? Ayo, Mas Jok Didik. Lho, Narayana. Salah. Mas Kutuk Narayana, Mas Narayana. Didik lah nggih Narayana. salah. Sinten? Jarwo. Kok iso Nomane Kresna Jarwo. Jarwo. Kok saged? Rungokno. Jarwo muda-mudane Sang Prabu Kresna. Dadi muda-mudaning Prabu Kresna ki Jarwo. Oh, layakno dulure Jarwo ora roh ta kowe? Sapa? Sapa? Ya kuwi sapa kowe? Wah, ya kuwi sapa? Kowe ya takok ya pas ngono kuwi. Dulure Jarwo sapa? Tak kira ya saroh. Ora, aku yo tahu. Asem iki. Lah iki mblasetke gendeng e. Ya, sapa Mangsane. Lho wong ki aja sembrono lho, Mas. Nek gendeng ki kena dingke pangatur Nah. napa panuwun lho. Contone nyuwun larasipun slendro, Pak, slendro, Pak. Nah, ngoten. Lho, iso to Kowe mau nek jawab iki takon apa bener asline? Sapa kowe ngono? aku takon sampean. Oh, tiba ya bener ae. Lah kowe iki pekok kok iso. Dulure Jarwo. Lho dadi wayangno sing mbok sir apa coba? Lho, kowe iki lomongo kok iso.
Kok nyapa? Lah kowe guyu dhewe. Guyu jawabanmu lah, kowe nyapa ndek lambe ora le guyu dasmu. Lho, iya guyu pancen lambe iki gawane Lah iya. guyu kok iso. Arep tembang apa Mas iki Mas? Dalem Nembang napa? Sopo? Lho. Kowe mbok ra ndisiki kersa ngono ngapa to? Nyapa to cangkem-cangkemku dhewe. Lho. Ya pendek cangkem ki nggih omong kuwi wajib. Lah iya. Dadi kudu dieling-eling. Nah, lek duwe Lambe terus kuwi nggih omong, saya nggih guyu kuwi ibadah. lek duwe lambe Nggih guyu. sumure duwe lambe ora guyu yo. Lho. Bocah iki ngejak engkel-engkelan, Mas. Ngapa ngrebuk apa niki wau? Lah niki Kula lho. omongi ndek lambe iki nggih ngomong sing apik. Lah iya. Heeh. Berarti lek duwe lambe Mesti kanggo ngomong. sumure duwe lambe yo ora oleh omong. Nah, hati-hati aja dolane pinggir lambene sumur tiba kecemplung. Berarti lek sumur duwe apa? Duwe lambe. Nyatane yo ora iso omong, ora iso guyu yo. Ayo disawang to, wong genah omong ki duwe lambe ana untune kok. Lah nek untune Ya mesti iso kanggo ngomong. gajihe untu tok yo ora omong yo. Loh, bocah ki kok jerumen to omongan. Dawakne lek kuwi. Lah kuwi mergo duwe untu ra duwe mata. Lah nek motone Mesti iso omong. udune ndek moto yo ora omong. Aduh, ya ampun. Kowe iki mbok ora ngekelno ngopo Udun to? ki penyakit ndang Nah. Tapi lek ndek moto Lho. Iya ning Mas pe ora kok perkara ndek mata ki ora. Angger duwe mata enek kupinge. Lah iki. Nah, heeh. Kuwi iso ngomong. Lah nek kupinge Iso ngomong. wajane ndek kuping yo ora omong. Candaan kupinge lho. Nah, Mas, niki omongan iki kula ora tau ngerti lho. ora Eh, tau iya. ro pinter aku. Maksudnya ki saranduning badan ku wis digawani dhewe-dhewe. Iya iya. Mripat nggo nyawang, kuping nggih ngrungokke, irung nggo napas, lambe nggih omong, ati nggo ngrasake, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku. Lah iki nggo apa? Lah. Bocah ki kok nterunyam to? Lah kuwi penting Lah ya. penting ora makmek-makmek ngono kuwi. lek tekon kuwi tekono mburimu. Ngono. Apa mripat nggo nyawang, Nah. irung nggih nggondo, lambe nggih ngomong. Ngono. Heeh. Hmm. Terus tangan nggih Nyekel. nyekel. Ati nggo ngrasake, sikil Heeh, nggo coba mlaku. tekono. Sikil nggo mlaku. Aku iki ya. Heeh. Gah wah. Nyapa? Iki nggo apa mesti nyari nggo selentik-selentikan. Rumangsane, cepi. Neno nano. Ngagem walang keke nggih, Ya Pak. lho, budaya kok. Gentenan. Oke. Antarane kiwa karo tengen kudu iso seimbang. Iya iya. Ngono. Kenyih. Lho sampe ki wong tuwa tak kandhani canom ben iso ketok bersatu berpadu ngono lho. Tuwek ora pangan codot lho. Sampeyan ki wong tuwa dudu bayi. Bayi sakmene mrene medhete pentil. Lho. Kowe ra gilani omonganmu to. Kok lek ngomong ya sing cetha sakmene bayi ndasmu kowe. Lho, Bayi sing apik crip-crip lho aku langsung. napa? Panggung ki nggene tata krama. Nah, ngoten Niki lho, lho, Pak. Pak. Dot. Wayang ki tontonan, tuntunan, tatanan. Dadi lek ndagel tembung sing ketoke koproh ora patut untuk diomongke, ora diusah diomongke. Dot, Pak. Nang kene kok ngomongke pentil ngono ya pantes. Dot. Sik to kok malah penyan perjelas to, Pak. Aku ki negeske aja pisan-pisan ning panggung sing dipirsani piantun Nggih, kuatah ki nggih. njur ngomong sing sak iya-iya. Contone. Dagelan iki ngomong sing apik-apik kena Nah. iki tuntunan aja Dalang ngomongnya iki. pentil ngono. Lho, 2 kali lho, Pak. Ya Pancen- kuwi 2 kali to? Heeh. Ya kuwi dalang pentil. Samene apa? Bangsamu kowe. Tembok dalan bablas iki kok di. Bangsane dalang ki misuwur lho. Iya iso. Ngono. Aku seneng. Walang kekek isa ta? Walange kadung Mabur ngulan. Lho. Ayo, ayo balik perawi. lho. Piye to, Mas? Walange Ana kembang, kembange Kamboja. Kembang Kamboja, kembange melati. tak dongakne warga masyarakat ringin rejo sak kabehe muga-muga akeh rejeki. Apik. Dadi paling ora gentenan nggih, Pak. Nggih, kena kanggo Aku sik terus contoh. lagi sampean. Oke. Gentenan. Siap. Aja nganti lirwa. Oke. Onoke aku karo sampean ki Iya. sedulur Sinara Wedi. Iya. Aku ora mungkin golek liya kejaba Ya, sampean. mergo sing iso mbok hapus mek aku tok. Ngono. Aku lek ra golek dhuwit nggo bayari cor-coran sesuk. Contoh. Ora mbok ngomong liyane lho. sik to jane iki apa ya ora dikaceki to saiki kok kagak ngomongnya. Kacek-kacek, Pak. Jas, Bangsane. tambahi sik Pak, Pak. Oh, saiki los saiki. Los. Saya mau 28, Pak.
Ngono ya diungkapke lho kok iso. Jan tanggapane saya. Nyaput kurang loro ati ora digenepi. Lah, transporte ado kono. Wis to, iki lho ngomong kok ora digenepi. Lah sumbere kok kene iki lho. Lah kono ya ora ada diundaki kok. Ha kene ra diundaki. Ya ora diundaki wong ya kok sik kene nambahi kene bingung kok. Bangsane. Kok iki nambahi kene bingung kok ndek awake dhewe. Wah, rekoso lho. Oh, mbok aja memojokkan dalang. Dalang ki abot lho, Mas. Iki nyangga yoga, nyangga sinden, nyangga campur sari, sik nyangga tukang Aku lek nyangga yoga ora patek sepira, nyangga sindir sing paling abot iki. Rungoklah kuwi, mulane sinden mulane sing pilih ayu-ayu. Oh, urusane karo kayak mau berarti. Nah, mergo ya lek kuwi mau sing perkara pentil kuwi mau. Domongi kok. Kowe to panggah eling nek kuwi. Coba. Kembang melati cacahe 5 menyang priki. Ayo. Ya. Sak paran-paran dumateng Pak Ali. Insyaallah saged bagya mulya. Wulan ngajeng saged minggah kaji. Ya yo. Ya ya. Ya yo. Ya ya yo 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 ya yo. Ya yo ya yo. Gentenan Mas. Ya. Mas. Kembang melati, kembange menur, Mbah Lurah Ali. Insyaallah panjang umur. Ya yo. Ya Jaipong. Ya yo. Majok lu. Iya. Loh. Ayo gentenan. Piye? Loh. Masyaallah bocah iki. Barang kekean kuwi mau lho gentian ngono. Oh, ya ampun wong blakonmu ki padha klambimu padha, jarekmu padha ki penemune ya padha ta? Ya rasa padha lho. Loh, kudu padha. Rasa padha. Ngapa? Manuke beda. Bocah ki kok Gentenan harus piye? Loh, bar tengen terus kiwa, ngono lho. Bar tengen. Terus kiwa, ngono lho. Genahno. Nah, ngono Bar lho. tengen. Terus kiwa. Oke. Berarti tengen sik. Nggih, kula sing nggih Mas. Ya. Sesuai panjenengan. Ngono lho, penak aku iki. Iso ngendang ra iso ndemung. Iso ngendang ora iso nyuling. Iso nyawang yo Mas, ra iso ngambung. Atine bimbang, ra iso nanding. Ya yo, ya ya. Ya yo, ya ya yo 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 ya yo, ya yo. Mas Jok Luduk. Ah, genti sing kiwa. Seksi panjenengan. Ah. Nek Dadi kok- cara wong nyambut gawe iki digawe adil bar kiwa njur sing tengen. Nggih. Bar Sing tengen. tengen terus kiwa. Kiwa. Ah. Oke. Mau bar tengen to? Ah. Sakniki Kiwa. lah kiwa sakniki. Yo Mas Luduk. Lah napa kula? Kiwa Lho kula ning tengen kok. neng kiwa. Ning tengen. Loh, bar Mas Kritik mau neng tengen sampean genti kiwa. Lho, kula ning tengen kok, Pak. Berarti wayahmu iki. Oh, Mosok ngene mau wis kapusan to, Pak? Bar tengen terus kiwa. Lah sing Kiwa. iya lho. Bar kiwa. Bar tengen terus kiwa, bar kiwa terus tengen. Oh ngono ya? Iya lho. Berarti aku iki. Iya lho. Mboten napa-napa, Pak. Tanggung Ya, jawab. tanggung Harus jawab. konsekuensinya. Konsekuen. Loh. Ngawur ya. Ono menyang palur. Bablas ning Boyolali. Pengolan sithik bablas ning Yogyakarta. Ayo sedulur aja nganti lali tindak nobre tah agama ya yo ya
yo ya ya yo ya yo ya ya yo ya yo ya ya yo ya yo ya yo sampun paripurna Pak Minto nggih tadi asrep Wis lho ayo nyapa lho ayo sampeyan kok bar apa mau kiwa lha saiki mu tengen sing tengen sapa lah kok kene neh ta aku sing tengen awakmu lho layakno tanggane meteng kabeh lah seneng liwat buri Pak peh aku meneh iki iya lho Dikalahi Mas Didik dikalahi. siap Ya, momong harus sedulur tua. waduh kentekan cakepan kowe tuku bakwan sik duwe neng Mangunarjo ando gemah kok bunder-bunder awan-awan yo masayo detono insya Allah awake seger ya yo ya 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 yo ya ya yo ya yo ya ya yo ya yo ya ya yo ya yo ya yo ya yo ya yo ya yo ayo rono Ya bangka apa ora kowe? apa cegat Wong senengane ngleceti liyan. Lipar melipir. Endi porsine wong tuwa ki ngendi porsine cah enom ki ngendi ngono lho. iya Ngono. kaya sapa Sampean. kiwa apa tengen Kiwa. nah nembang ki nembange apa Palang kekek. budaya Jawa kudu digawe Betul. pakaian adat kudu dijaga Sampurnaning busana kuwi kudu iya dilengkapi. lho beskap enek jari enek Nggih. blangkon ra genep Lho lah ngapa mbok cepet? ceblok Gawe. nah iya ngono Uang kok ora maku. Nah, wis. Jangkep saranduning busana kudu nembang. gilirane kiwa apa tengen Kiwa. sing ning kiwa sapa Ah lho. ha monggo Lho mosok perkara blangkone pindah nggon, Pak. Nggone Wis. kok Wih, lho mateng. nggone kok Mas Oke, Kena oke. aturan, Ngene iki lho, ngene. mungkin lho awake dhewe kudu disiplin Anggris kena aturan iki ora iso selak. Susah nek dadi adik ki bagian nutupi tok. iya lho Susah iki. lah Mas ki sing ngalah ngono lho. Siap, siape to tak tutupi we. ayo kiwa mikir to Dari mana sik duwe nek datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana ya Mas datangnya cinta dari mata turun ke hati. Ya yo ya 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 yo ya ya yo ya yo ya ya yo ya yo ya ya yo ya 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 yo ya yo ya yo ngeten iki iso seimbang Iya lho, budayane. antarane yoga kali pemain atas tuh harus seimbang. budaya Iya. kudu laras Yo sampean tengen wae kiwa tengen tak iki. tengen to Yo ah ngono jenenge yo yo ora genep kok lho nyapa? blangkon Ning kono ning kono. Wes rasah nembang-nembangan, Pak. Wis rasa nembang-nembangan. Kowe iki asline lecet kowe iki. Takon nembang nyapa rasa ndasmu mbok uncalke. Lah wong nembang kok terus rumangsamu iket mbok uncalke ngalor ngidul ki lho. Aku rekoso nyangga sampean paling ora ya sedikit kamu juga melu ngrasake aku. bojo kowe ora tak rasakne kok rasakne kowe Ana pundutan Mas diaturke dhisik Mas. Sik, Pak. Saking Nyapa? iki tutik Wis ben kono ae, dingke tolak udan. Wong blangkan ra tau diresiki wae kok iso. Lho, nyapa to? ah Mas Nun sewu Mas Minto. Ah. Pancen wong jadi gelek ngoten lagi enek hukumane. Wong ora sembrono. Ayo, jajal apa ora kowe? Lho. Iso apa ora? kena arep kena Mas terus. terus Pak nggih Ah, terus sendal pancing. Ora mungkin bisa. Terus. Ayah. Kualat Saking kowe. Bapak Ngono. Sumari Jaya, Nggih, toko fotokopi Nisam Jaya Ringin Rejo,
Nyuwun gending podang kuning sak dawanipun kagem warga masyarakat Ringrejo sedaya. Mugi ndadosaken syukur ning panggalih. Keng dalu bocange kula nyuwun gending sesideman utawi tembang kangen gending niki kula aturaken kanca-kanca panitia lan sedaya kanca penggemar wayang kulit. Nggih. Salamnya sukses untuk Pak Ahmad Ali selaku kepala desa terpilih periode kedua. Semoga menjadi pemimpin yang amanah yang bisa membawa Ringrejo ke depannya lebih baik, pun lebih nganti maju. samar, pun nganti samar. Semoga Pak Ahmad Ali diberi umur yang panjang dan rezeki yang banyak, yang berkah dan cepat dapat jodoh. Amin, sembah. Nyapa. Lah kok gawe kuwi ngopo? Lah blakon. Pak Bibit dukun pijet. Wah. Nah, Tunggale menika Mbah Jono apa nggih? saking Wonodadi. Gendhingin nyuwun bojo anyar Gubuk Asmara Grajakan Banyuwangi. Alus-alusan. Menika matur suwun sanget katur Ki Dalang. Ugi tembang menika dipun pundhut saking Pak Sumirin ingkang saking tlatah Ngancar Manggis niku Mas gue ngersake tembangipun. Tembangipun apa, Pak? Tembangipun ingkang bakun ingkang Podang Kuning. Niki paling mboten nggih sesuai Pak niki. Ingkang dipun dawuhi sinten nderek. Ngersake anak wedok Ginta karo Mbak Pipit dhisik mengko Mbak Desi ben ngaturke sak bubare bocah loro. Ngadeg kok Cahayu ya Pipit Ginta apa? Capada nelongso jamane jaman rekoso urip panjenengan kudune ati kudu seneng nyambut gawe karo seneng ulat ojo yen dikongkon ya sing temen apa to kanca ati gara-gara rakelan rekoso bukti kaya paten kabeh ojo pengen urip kaya wiritan rekoso pancen nyata. Ugi katur Bapak Kepala Desa Ndeyeng Ki Pak Kunti Pak Doro sedayanipun ing keparang rawuh sugeng midhangetaken lumantar tembang Podang Kuning jangkep sak bawanipun. Apik. Niki wae tembange nggih duet karo wong wedok enak lho, Pak. Apik. Nggih. Lah sing lek bundul klasik mah kaya utang-utan. Malah kaya brongsongan tewel kok iso ngono. Pamane karo aku nduk Ginta ya, Ginta. Jamu temu ireng yen mbok sanding atiku seneng. Jamu cabe buyang saya suwe kepengin nyawang. Jamu beras kencur yen ra temu atiku wajur. Lho kuwi anake sapa kuwi? Jamu godhong cubung suwe-suwe pengen ngambung. Iwak sapi dipangan marai kisi. Iya. Iwak wedhus dipangan ambune prengus. Iwak celek dipangan ya ora keneng. Yen iwak babi sirikane para nabi. Panganan apa najis muga lado. Panganan apa najis muga lado. Panganan apa najis muga lado. Awakmu hari iki. Nah, ganti karo Pipit ayo. karo aku Napa? Hari iki Nggih. tak bok. Lah kok Wong lanang ki ya kudu rasa. Rosa-rosa ya tangane ra kuat bosok ya. Lah ngapa to? dicoba dhisik, aja gampang menyerah. Aku mulai Aja mulih to. ala diceblokne ae Ora. apa ya aku dhek inge sik urung tau urutne Ora aja. Apa boyoke mecer-mecer ngono mbok ngono. Ngono. Iso apa ora jajal? Iso. Ngono. sentenanan lho Iya Cayu. ceblokne Cepada nelongso. Sepada nelongso jaman wis tuwa. Sopir taksi sregepo anggonmu ngaji. Yo iwak sapi dipangan marai
Iwak wedhus dipangan ambune brengus. Iwak celeng dipangan ya ora keneng. Yen iwak babi sirikane para nabi. Panganan apa ing ajismu kolado. Panganan apa ing ajismu kolado. Panganan apa ing ajismu. Iki jane iso apa ora ta? Ora iso senden. Lah ngopo? Gegeden demper. Arepe senden bokongin nabrak sikil ngene ndal nek. Ngene lho. Iwak tak contoni ya. Nduk tak contoni ya. Ngene nih, kowe mau. Iwak sapi Dipangan marai kisi. Apik ya ngono. Iwak celeng Dipangan ya ora geneng. iwak wedhus Dipangan ambune brengus. Yen iwak babi sirikane para nabi. Nuwun sewu Mas Minto. Heeh. Dadi ngen gerakan ngeten iki kudu aduh yo. Nyapa to? Lah kok sing najis kelakuanmu. Lah aku nyontoni iki lho arek wedok Nyontoni ndasku ora mbok tampani kok. Lah yo aku sik ngomong-ngomongan masa ya salah to. Kok iso. Ning apik gerakanmu apik. Sing salah ki dudu Mas Didik ning salah awakmu to. Lah apa, Pak? Lah kena orang dijak kok wis geblak dhewe. Lah yo. Lah biasane sepelane ngono lho, Pak. Tegese ki nek wis diobok kuwi geblak kok lek orang digunakake ki aja geblak dhisik. Lah kadung jamu, Pak. Oh geblake dadakke Nduk. jamu. Nggih. Wes jan gudi ya. Aja samar nduk. Senajan to kowe Nggih. kalah lemu karo kae nanging nggon ragamu tetep nyawiji karo ragaku ya nduk. Nggih. Besok yen pengen lemu tak tumbaske maem ya. Nggih. Paling kowe mbiyen lairmu mengkurep ta? Mencolot. Mengkurep wong irungmu ambles ngono kok iso. Ngono. Anu Mas. tak tumbaske ben makanan bergizi ya nduk ya. Iya. Paling ora nyuwun anu hamburger purun. Purun, Stik. mastik, spaghetti, Oh, apa mas spaghetti seneng? senang. Weh, pizza. Mau. Cocok tak tumbaske nduk. Oh nggih. Tak tumbaske, tak sembadani penting kowe sehat. Kowe aja mangan stik spaghetti ya. Sesuk tak tumbasne ning gone kidule perapatan apa jenenge iki Sambi ya. Heeh. Sego tahu. Wes. Ojo Ya wes anu. bentukku wis kaya tahu. Bakule modele kaya awakmu ngene iki lho. Tahu bulat. Bakule. Yo pas yo. Mas, aku Ngopo, njaluk Nduk? bulan madu. Heh, Bulan madu honeymoon. wah iya awakmu. Nggih. Ya, Wah apik iya. ya. Ora apa-apa gandeng aku wong mampu takjak bulan madu ngejak ning ndi? Ning Bali. Bali oke. Sampai takjak ning Singapura di bawah patung singa. Lho. Di bawah apa? Patung singa. Awake ora usah dadoh. Nanti. Ora usah di bawah patung singa. Sesuk melu aku ning sore jembatan Semampir ya. Tengok-tengok. Aku mbok dol. Loh, tengok-tengok ning kono karo mancing ya. Ora Oh, salah. didol kere. Didol gundulmu. Ya kaya apa? Gone Kagem bawa mboten? Ngangkem bawa coba cah loro. Cocok. Coba. Jejer. Rasa isin. Ngapa to jejer? Oh kuwi urusanmu to. Ngicing Mangsamu. darane. Dah. Iya, Nduk. Tremos karo dispenser ngene-ngene. Ya sapa dhisik? Sampeyan Kinta sing dhisik. Nadyan wujute mung peksi. Aja nganti kalah lho Mas Budung. Nggih, Pak. Cara manuk awak blekok nang Gusti. Anu Nduk, iki bawa terus engko tak wae senggaan ning rada kepenak ya Nduk. Nggih. Senggakane nek jenglenge saithik penak coba. Nadyan Mas. Agami telining bronto. Ki Basuki Banyuwangi Jember. Lah, penak to. Siti ning kejutan. Lho.
Coba. Ki Basuki Banyuwangi jember. Ning ana sambung rapete, Mas. Apa, Pak? Agawe talining pranta. Ki Basuki Banyuwangi Jember. langsung. Iya. Jember. Loh, nyapa to kok? Kok jember ki nyapa? Langsung kok jember asal nggih Basuki. Pasang ngejak Basuki. Kejutan kok iso ngono. Ya, baleni Ginta. Basuki medal dhewe. Balenane ya Ndek ya. Basuki. Jember. Alus manis merak ati. Kalau aku santai wae. Ya, Ganti Mbak Pipit. tresno. Suaramu. Awas iki kudu enek Ki Basuki Banyuwangi Jember lho. Langsung Pit. Ki Basuki Banyuwangi jember. Aku ra melu. Lha apa to kok delok igonku ki lho? Kae nggonmu kae kok iso. Ijol tehmu. Ma, Lha iki modelnya kaya tahu bulat. ayo sasakno mangsalne kok iso. Ndak penak ngono. Apa? Sangkas, Mas. Goleki si Besuki. podang jenar. Ki Basuki Banyuwangi jember. Iso apa ora Wayahe wayahe. Waya gundulmu. Tembang menika katur Bapak Sutanto ingkang wonten Blitar Kota ing tlatah Ploso Kerep. bojomu ya pinter lho kuwi. Piye? Wayahe bayar BRI. Nah, ya kuwi. Lanjut. Kok ngik-ngik dhewe. Ginta. Nduk rada maju nduk. Kok ora iso sek ngono nyapa to? Ibu bunga Sepenak, Mas, dramu, Mas. atiku. Ki Basuki Banyuwangi jember. Lho, penakno lho. Jajal madhep rene jajal. Ki Basuki Banyuwangi jember. Penak ki yo an. Duk ayo Duk mumpung sik anget Duk langsung. Ki Basuki Banyuwangi jember. Wes, Piye ki lho? Kaya bakal cilot. tekmu sing ndak kena. Ora kena gundulmu. Sik ta iki nudinge ora. Kuwi ketok enek ngono iki perlu diperiksakne yo. Iki lho sing grekene iki lho, Pak. Siwit Lah kok ngomong tekmu nggo sampe terus tekmu ngene. nudinge kok ya pas ngono lho. Tekmu iya penate Andri aja. Ora. Jajal, bojomu tak besuki. Jajal aku iki wong iki lho. Lagi. Hmm. Ki Basuki Banyuwangi. Enggak penak. Wis to, kowe iki Ki Basuki Banyuwangi. kepiye to? Gak sih, Pak. Coba. Gak sih, Pak, besuki ini. Coba. Jajal kene Iki, jajal, Ngaduk iki. ngaduk. Wah, lagi jos lagi. Coba kene. Kita besuki iki. Ja cobanan. Ki Basuki Banyuwangi jember. Penak. Ki Basuki Banyuwangi. Sik Duk. Balik. Koyo Perlu Duk. Jajalan nek Widya. Dah. ngadeg, lungguh he. Saya ngadeg lungguh ya, Ini lungguh. lho penak ngono kan yo. Ben ngerti lah. Hop. Nah. Hop, hop. Ngono. Ki Basuki Banyuwangi. Iku. Duduk jodoh kok kowe. Duduk. So jenenge Luki. Kon ngadeg wae. Ki. Jumeneng diluk. Jajal. Ngadeg tok. Ngetes kadigdayane Masmu kuwi coba. Ngono. Sing sip lho, Pak. Iki Ki Basuki Banyuwangi. Duduk. Tekmu ruwet. gereten. Ngadeg tok. Oh nek Luki iki ruwet to. Niki, Pak. Sita, Pak. Mbak menawa juduk lho, Pak. Nah, iki lho. Ki Basuki Banyuwangi. Anu, Kokok, Pak. Kokok. Mujati. berarti ombo. Pak Mujati lho saya Pak Mujati. Ah, iki mriyayi rada Pun halus. lenggah mawon nggih, Pak. Nggih. Ki Basuki Banyuwangi. Anu,
Aku ora kena kabeh. Bakul cireng. Nek Yutin. Gereten nek iki gereten gak ketok. Mijil saking anu tratah Kaningratan Mas. Nggih. Kaningratan. Nun sewu nggih Ibu nggih. Nggih. Mbok bilih menika kabeh pun cobi. Nah, coba. Nun sewu. Coba. Tindak. Ki Basuki Banyuwangi. Jangan jumeneng tok ketok jodoh kok. Ki Basuki Banyuwangi. Ki Basuki Banyuwangi. Halo lungguh. Pisan kas. Ki Basuki Banyuwangi. Ki Basuki Banyuwangi. Ki Basuki Banyuwangi. Ki Basuki Banyuwangi. Hop, Napa? kowe penak mek nyanyi tok. Lah terus. Kene ubah pak pok pak pak. Lanjut. Inung. Oh. Nyanding bisa dadi tombo Pun, Pak. Udang kuning nggih. Nggih. Siap. Monggo dados Mas. Podang kuring dipun aturaken. Esuk. esuk awan ning omah wis ora krasa uyuran nang goleki sing tak sayang Ya. ngobeng miterang datku ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti riyo kang nyawa yang tak sawang mencok ning apang keganjangan tak rindik saka kaduwan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan elakane tak jaluk mbok aja ngeceh Ya. ning gawe pikirku kope Seret irang tak sawang tambah manise Eko bunga yen kelakon nyanding slirane Ora bakal atiku kekiwang liyan Yen si podang andutut ati kepranan Ora mendem
putih bendo. Podang kuning sampun katur Mas Lutuk, Mas Titik. Ingkang dipun aturaken Dek Ginta kelawan Mbak Bibit. Menika kalajeng pundhutanipun wonten Gubuk Asmara, wonten Bojo Anyar. Menika kang dereng kepareng nembang Mbak Desi. Mbak Desi Kumalasari, nggih. Mbak Devi ya, Mbak Devi. Enggal menika Pak nggih. Gubuk Asmara ben dikancani karo Mbak Ewi. Iya. Yang apa? Mbak Devi. Enggal Pak menika Pak. Cara penemumu piye, Mas? Wah menika nggih mathuk, Pak. Mathukmu gue? Jos. Anu pun krama dereng, Pak. Didangu. Katuri jumeneng dhisik. Jumeneng sekedap, Mbak anu. Ditulungi Mas, ditulungi. Monggo. Kula niku lek roh can sinden ayu ngeten ning sak mulih bojoku tak pateni Pak. Ya aja. Nah, coba. Pateni to, Mas. Asma jangkep sinten coba didangu. Paring asma sinten Mbak Yu? Devi. Duh, idepmu kedawan ya. Hah? Potongan, Mas. Kok iringan malah kaya talang udan. Paring asma Mbak Devi. Nggih. Sampun krama Mbak Yu? Sampun. Saking pundi? Saking mriko mawon. Dalemipun. Munjungan Trenggalek. Galek. Nggih. Kaya wis anu paham dengan situasi galek. Lah nggih ta ketawise. Gunung. Gunung tak nanging Ikon kono apa sing kuliner sing galek. Jajan. Nggih, apa? Napa, Mas? Plikipu. Udah kuwi, Mas. Sik Mas. Mbok tembuke sing dilus ngono aja ngonoan. Manco mosok muni ning wargian kowe kok beli iki. Lah ya mbiyen jenenge kuwi sing anu jenang ning enek rengginange ngono lho. Berase gulung-gulung lho. Nggih. Lho. Kuwi mau jenenge apa, Mas? Peksi gulung-gulung. Diperalus. Jenengan mireng wau napa Mbak Devi? Dalem? Sakderenge dipun gantos gulung-gulung niku jenengan mireng napa wau jenenge? Peksi gulung-gulung. Dereng mireng kula wae. Urung, biyen ki taun biyen jenenge kuwi ngono. Ngono ya, Mas. Iya. Ya karo Mbak Ewi Gubuk Asmara. Mbak Ewi ndi Mbak Ewi? Nggih. Niki beban iki Mbak Lurah spesial. Nggih. Menunggu. Nah, nggih ngoten to. Ndak diaturi jumeneng. Lah nggih bar niki. Ya. Bar Gubuk Asmara niki. Monggo Mbah Ali diaturi minggah panggung. Nggih, monggo Mbak Lurah merdeka kok. Mbak Ewi ki sana. Ewi karo Devi. Tenan kok, Nduk, tenan, Nduk. Wis. Syukur panjenengane Mbah Selodana sing keparang minggah. Oh, saestu niku ora sedaya. Siap, pun. Gubuk Asmara diaturi rumiyin. Nah, yuk dados Mas. Ayo, Mbak, ayo. Kuda langsung lowo. Ugi katur Mas Tarno Tania. Sing saka Tanjung Priuk, Jakarta. Kadarene ndak? Munjalipun Bapak Ali pikantuk salam saking Mbah Bukur Sumber Gempol Tulungagung. Biyen tak
srita pangawangi nganti jagat rina jagatan sajroning ati datan luntur saya menangi aku kowe dadi garwa merkelering ing kubur asmara. Pripun Mas Lidik menika panjenenganipun Bapak Ali dipun nggih. Menawi wonten medal kang mirunggan beliaunya Mbah Lurali kang karenaning penggalih dipun sun tindak nggih. Nggih syukur kali Mbah Selodana. Siap, monggo monggo. Nyun medalipun Mbah Lurah monggo. Tutuk. Balur ali. Tutuk. Tembang mriku kantur Bapak Kepala Desa ingkang saking Desa Danadan. Monggo. Mbah Lurali kula aturi jengkar saking sasana panunggal. Ugi kantur Mbak Lurah, Mbak Tuwaji. Ngantos kesupen panjenengane. Iki lho. Lurah wis daya. Tidak iki Mbak Lurah. Nah, Mbak. Yo, yo, yo. Nggih, wilujeng dalu Bapak Kepala Desa Ringerejo Mbah Ali yang manggugati. Nggih. Wilujeng Mas Lutut. Menika Mbah Tuwaji pun kundur napa dereng, Mbah? Tasih lenggah. Nggih. Katuran pinarak kalian Mbah Adan-adan nggih. Mbak Lurah menika mboten kagungan gunem. Piyanipun pancen nggih sok ngeten niki, Pak. Nggih. Ning malah niki air tenang menghanyutkan nggih ngeten niki. Nggih. Meneng-meneng ning glendem, ngoten lho. Iya. Dadi malah nyenengke kok. Lek wonten atur saking panjenengan. Lho, dawuh saking Mbak Lurah. Dawuh saking. Nggih, kula badhe tanglet setunggal mawon Bali. Apa Mas Luduk? Mirsani sinden sing ngeten iki mboten share pripun jenengan. Lho kok. Lah ngapa ya wis Iya, sir. penggalihe Mbak Lurah itu biasa karena wis nandes nggon jiwa kasepuhane Nggih mula wis kanu meh tutut ora- janipun nggih, kula geser. ngoten. Dos pundi, Mbah? Mirsani sinden ayu-ayu ngeten iki dos pundi? Perasaane jenengan pripun ngoten lho. Engko gek Mbah Lurah kencing manis engko. Gak. Aku emek samar kuwi tok Sihat. lah ngono. Dos pundi, Masalah Mbah? itu. Share jane nggih, Mbah nggih. Pripun? Mbah. Koyo Mbak Lurah. Mbah. Mbak Lurah mbote koyo ngono ki gak iso ngendikan tangane ning jero sak ki umek kayak ngono. Ora iso. Jane geser nggih, Mbah. Nggih, Nggih, Mbah. Nggih. ngagemik, Mbah. Kok Sir, nggih. malu-malu kucing itu to, Mbah? Pun to, Mbah, mengklek temu jodone celak pun to. Nggih, nggih, nggih. Niki kula nuwun sewu kula badhe matur. Nggih. Niki monggo njen pilih. Mumpung niki murah, Mbah. Nggih. Dadi sinden 8 niki umpama saking panjenengan sing Sing dipun cara jenengan nuwun sewu. ngengen ngoten. Nggih. Menika murah senyum tegese. Nggih. Niki cara jenengan ngen-ngen nuwun sewu lho. Niki umpama. Milih ngoten ingkang pundi umpama niki, milih umpama. Nggih namung umpama, Mbah. Nggih. Milih kabeh. Wah, Kabeh. Milih kabeh. suwira kambon kok kabeh diayahi. Nggih, pun muga-muga ndang temu jodone nggih, Mbah. Amin, amin. Nggih, lho iki lho. Amin. Mbak Lurah ki do wijane. Iya no, mulane Mbak Lurah begitu tak aku ngomong to. Nggih. Muga-muga ndang temu jodone, Mbah. Amin. Sing didongakne ya amin iki lha. Iya. Dawuh Mbah, menapa, Mbah? kula remen sangat mirsani sedaya warga masyarakat Ringerejo dan saya mengucapkan sukses selalu kagem Mbah Ali Amin. yang sampun ngasta 2 periode dalam kepemimpinan wonten ing tlatah Ringerejo menika. Satu kata buat Mbah Ali. Wasik. Apa ya?
Mbah. Untuk warga Ringrejo, Nggih. kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih atas partisipasinya, atas doanya. Mudah-mudahan Ringrejo ke depan lebih baik. Amin. Sesuai yang kita inginkan. Amin. Dan yang diinginkan warga Ringrejo secara keseluruhan. Ya. Juga doakan semoga saya cepat mendapatkan jodoh. Amin, amin. Amin. Amin deh. Jenengan niku semangat lho, Mbah. Amin ngoten lho, Mbah. Nggih, ngoten. Aku ora nek sik enom-no banter, sak yo Bali ku ora mek didelok tok ngono. Bar kuwi terus turu ora semangat to. Ora semangate sing Iya, gede. iya. Ini justru malah jasanya besar kok. Jatuhin nembang Nembang, Mbah. kali presiden Kula Mas. duetnya nggih, Mbah nggih. Duet nggih. Wakil mawon. Ya nanti Mbah Ali yang menemani nggih. Wakil mawon. Wakil mawon. Jenengan tapi teng mriki nggih. Pun ngeten mawon, sekecane ngeten. Pun kula njenengan pilihne duet kalih sinten ngoten mawon. Jadi saya mewakili Pak Ali ngoten nggih. Niki bengi tok sinau kendel mawon, Nggih. Mbah. Sing putih, Mbah. Putih. Mbak Devi. Nah, berarti kero kriteriane sing dipilih Pak Ali iki Mbak Devi iki. Iya. Ngono. Mbak Devi, jumenenga Mbak, jumenenga Mbak. Kene. Kancane Pak Ali kene. Dadi ben rodok semi-semi lah. Pak Ali bingung arepe piye iki lho. Iya. Katene. Bapak Berarti, bingung. Anu ben anu Mbak Ali iki ben terbiasa. Nggih. Coba. Nggih. Aduh tuh ya ampun. Masa Devi Mas Luduk. Masa Devi mbok kon ngadeg Bali sikile obah. Iki apa iki? Sugeng dalu Pak Ali. Dalu Mbak. Iya niki diem to Mbak. Yo baik. Apa kok iso? Coba Mbah. Niki pripun kabaripun? Alhamdulillah. Lah obah nek. Damai kon diem kok. Kabaripun sae. Saman jagali, saman jagali. Apa? Pak Ali iki kalau saya bisa mengatakan Nggih. Pak Ali Mbah Lurah ini Pripun? salah satu mempunyai kriteria yang bisa dinamakan pria jinak-jinak merpati. Pripun niku artine? Dicedeki wong wedok ngalih. Nggih. Cedeki wong ayu ngalih. Aduh. Engko nek nggon peteng dekem. Ora. Mboten. Oh, Niki Pak Ali Pun, nggih. niki panjenengan cobi Pun. ngendikan napa? Ya, Lah, saya beri kesempatan kali Mbak Devi monggo. totoke kali latihan Iya. ngoten, Mbah. Nembang nyanyi duet Mbak anu Pak Ali. Cinta tak terpisahkan saged nggih Pak Ali nggih. Cinta tak terpisahkan? Alah kok terpisahkan wong temue urung kok terpisahkan ki lho. Napa Ya temu sik, Mas. Nah, temu sik. duet mau duet napa? Anu rondo kempling. Ndak bisa. Anu timbang angel-angel tahlil po Yasin ngoten, Mbah. Timbang anu. Wah, susah Sing nyanyi ben Mbak Devi nggih. Jenengan kang ngrencangi Pak Ali nggih. Ning pundi jenengan? Mbok teng mriki mawon. Mosok nangkap adoh karo sinden eman-eman. Nggih. Nggih Pak nggih. Teng mriki mawon nggih. Wakil mawon. Akil. Nggih. Akil mawon nggih. Sama iki ketae kok pengen ki Basuki Banyuwangi Jember iki. Ya, pun saya tidak bisa memaksa. Mudah-mudahan Pak Ali sehat, mudah-mudahan Pak Ali tetap sukses, panjang umur, tetap muga-muga satu pesan saya, doa saya, muga-muga ndang temu jodone Pak. Amin. Pun. Siap. Terima kasih. Request mawon, request lagu mawon, request. Menunggu. Nah, menunggu toh. Jane yo Lagune iki asine iki curhat. Yo Menunggu wanita yang hadir di hatinya Pak Ali. Alhamdulillah. Menunggu nggih Pak Ali nggih. Nggih. Lagune kang pripun to Pak Ali menika? Menunggu menika. Alah Pak Dimar mancing mbok kon nyanyi. Arep ngongkon lurah kok dadak. Jane wong Pak Ali niku nggih saged lho nembang kala mben teng daleme Mangke Pak to, Kudi Dayeng. Ngeten lho Mbah, kagem napa menika nyenengaken masyarakat panjenengan paling boten mbuh kuwi apik, mbuh kuwi elek, angger kok Yang penting sudah tampil. Nggih no Pak. Angger panjenengan kok bersuara itu tetap menjadi satu kenangan yang terindah untuk masyarakat. Ya, niki malah nun sewu spesial untuk Anda kula kancani wong loro, Pak. Loh, loro kulang mengki tambahi telu Pak. Kaya ngombe obat sedina ping 3 ngoten lho Pak. Nah, kula tambahi. ngoten lho, Pak, ngoten nggih. Menikmati mawon. Dateng andap. Saestu. Tega. Pak Ali gak duwe omong e. Aku kira musuh piyai pejabat sing ra duwe omong ki malah wedi kok. Engko nek angger tak pamiti mek mantu tok bayarane piye iki. Susah. Terima kasih Pak Ali, matur sembah nuwun. Lagu menunggu request panjenengan mungkin dipun
layani nggih menika biduan berdua menika para waranggono. Nggih. Terima kasih Pak Ali. Sukses selalu, jaya selalu untuk warga masyarakat Ringin Rejo. Matur nuwun, Mbah. Nggih. Lah ngijli keng. Enteng. Mboten salaman kali sinden to, Mbah? Wis gurih lho, Mbah. Sindene Mas Minto iso senter kabeh lho, Mbah. Dan siku pokoke. Wis Satu tembang Nggih, Pak. buat kepala desa Ringrejo, Bapak Wali. Menunggu, Pak. Nggih. Yuk, debat. langsung dados. Wasik. Oh iya iya, dangdut. Rada maju kok, yuk. Diaturke kanca-kanca nom-noman Ringrejo. Kanca-kanca parkir, Kanca-kanca Karang Taruna dan juga seluruh panitia matur sembah nuwun. ibu-ibu sing masak ning Ugi buri. segenap marga masyarakat Ringrejo tanpa kecuali. Ya, Pak. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Kedatanganmu ku tunggu telah lama ku menunggu. Ya terus kan yo. Sekar Indonesia. Saja sih. Derita itu yang ku alami sungguh pahit sekali. Pada siapa aku mengadu kalau bukan padamu? Datanglah, kedatanganmu ku tunggu. Bersatu, esok-esok takkan lupa yang kita berasukan. Ayo. Koko sing